Putri. Anu. Kampret. Utang burine sik gak apa-apa. Pak Carik piye? Pak Carik. Pak Tarik. Ngapa? Sampeyan dereng iku tok. Kampret kalau piye kok iso Pak Carik? Pak Tarik. Yo duweke. Oh ya, ayo duit. Wis kampret kok gak paham. 3 yutone kurang 200. Wis ta wong ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah kok jur mundak ae. Akeh rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Golek meja ya ta. Nggih. Turu ning dhuwur meja, dikrukupi jarik teng ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. Kuwi ra ngantek sedina 5.000 cek. Oleh akeh winko. Padha karo nyedakne aku ndang mati. Masa entuk akeh ndek men berarti entuk akeh. Oh,